bagus suaramu ya Allah.
Enjang bidal gumurung saka jroning pron aja gung ingkang balakuswa obro busananira lir surya wedalira saka ing celating ngarsa madangi jagat tumu unga pangup kena sapuncaing wukir marababang sumirah kena sorot ing surya mega lan gunung-gunung
digoncang ganjing langit lop-lop lerakin janging alus resam baweng gandrung sabarang kadulur wukir moya mayas balawur Buta Pandhawa nata kagiwisaya Indriyaksa Sora Maruta Bawana Gana Margana Samyara Waraya Yo tumandang nyambut gawe para buta kelep Banaspati ki tubruk bocah senengan peyer yo tumandang nyambut gawe yo Solo
Menika tari gedruk Garuda Wisnu Satria Muda topeng sampun dibikak ketinggal wajahipun menika.
Samenika Bapak Garuda Wisnu Satria Muda ingkang nomor 3 Pak Jo. Nggih. Iki kok wis rakursa wis jam 11 kurang 5. Nggih. Lho, wis ngantuk apa urung? Ya, iki urung ngantuk ternyata Pak Jo. Iya, sama Berarti si semangat. dilanjut. Iya. Luar biasa sekali pada malam Luar hari ini. biasa sekali, sangat kondusif. Alhamdulillah atas kerjasamanya semuanya penonton ya Mas Jo. Ya, kita ucapkan terima kasih kepada Bapak Polsek, Kapolres, semuanya Linmas yang sudah mengamankan acara pada malam hari ini Pak Jo. Nggih, Dan ngaturaken juga, nuwun. juga dari panitia juga mungkin yang sudah mengupaya Pondok Prialan Tenaga segabipun. Ini acara pada malam hari ini luar biasa rame. Iya. Ini sekokiwo tangan kita hitung jumlahnya 6.000 punjul penonton Pak Jo. Iya, laras Mas Jo. Ya, iki senajan suane rada entek, pokoknya dipol-polke. Di pol-pol gaya-gaya memuaskan Mas Jo. Oh, ora sing gedrung ngono ki mencolot-mencolot kene iki ya rumangsane kepengin ngono lho. Kepengin sak Kepengin mencolot ning ra iso. Isane ya minggu niki ya Mas Jo. Iya. Iki mugano bagi-bagi tugas ya Pak Jo ya. Leres. Sing iso nabuh ya gamel, sing iso joget ya nari kono. Sing iso ngoceh ya ngoceh Mas Jo. Biasanya sing ngoceh ngono ki gampang lesune. Enggak jane. Heeh. Mugano Ya wis ono Mas Jo, wis sedia saya. oh wis ono. Nggih. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Wis pokoknya untuk semuanya penonton alhamdulillah kondisi pada malam hari ini. Ya. Yo, habis ini kita bergoyang bersama Gedruk Garuda Wisnu Satria Muda, satu buah lagu kagem panjenengan semuanya, Mister Mendem. Piye sinapun? Iki lambine iki lho. Ana abang, ana biru, ana kuning. Menyala. Menyala silomen. Pripun bahasanya kabaripun sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sehat. Ya. Serak. Rada serak. Oh, ya iki wingi ora digawani wedang karo tukang base kok. Kurang perhatian Kurang saiki. perhatian. Pedang nopo. Biasanya tukake sprint. Yo, Mas Wahyu dipun paringi Mister Mendem. Nah, Ayo terus? Mas Kian. Ayo. Sehat to iki? Oh ya, siap. Yen wis wae kanca kanca Sabar kake andek roti Aku wis Aku wis makan wis seneng ngomongan wis Ora tagakah penting isoto ora ada penting anak
satu galing lagu Mister Mendem. Mister Mendem. Iki ngasih panggungnya rak jebol Pak Jo. Iki sebelah kini iki mau wis menculat iki. Baik-baik pemainnya kecemplung. Wis rapopo muga dipun paringi slamet sedayanipun Pak Jo. Nggih, dilanjut. Iki ora sida loro sikil tapi loro rindu alias rindu. sakit rindu. Iya Mas. Sumangga dados.
Jangan
Lomo matok sirah yang solo ayo mondo tak jengkit lopa wong ngerti ora oba mateni bocah urip dolanu Ada apa
Selamat ulang tahun Mas Nemo. Happy birthday.
Jih, semenika sampun paripurna saking rencang Gedruk Garuda Wisnu Satria Muda. Ya sampun kabiarsa dhateng para pamirsa seni budaya. Dene pamitasan ingkang salajengipun inggih punika minangka panutup saking rencang-rencang waroknya GWSM. GWSM Magelang untuk Indonesia. Ya Mas. Siap Pak Narto. Jih, Lan ugi ini kita sampaikan juga. sampaikan monggo. Nggih, aturaken panuwun saderengipun dhateng para pengunjung kang sampun kondusif atas kerja jamanipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi wonten tanpa ketinggi alangan satu kalau menika sak paripurna samangke tasih wonten setunggal babak malih menika minangka panutup saking kawula sak kadang aturaken panglipur khususipun dhateng masyarakat ing dusun Nampan Bukirjo mriki. Mugi-mugi waget dadosna bingahing manah panjenengan sedaya. Gila niki wonten satunggaling pengumuman malih Pak Jo. Nggih. Panggilan atas nama Nisa saking Ponggok Rambeana ditunggu ibunya di belakang panggung. Saya ulangi sekali lagi, pengumuman panggilan atas nama Nisa dari Ponggok Rambeana ditunggu ibunya di belakang panggung. Nggih sapunika sampun menginjak babak ingkang pungkasan, babak warok GWSM. Nah nanti kita velocity bareng-bareng Pak Jo. Ya, sareng-sareng nggih. Nggih pokoke kathah lepat anggenipun kula gegladen sak rencang sak keluarga Garuda Wisnu Satria Muda nyuwun agung ing samudra pangreksami. Enggih, ingkang makathah-kathah estu. Sebab kirang sopan, kirang santun saking kawula sak kadang pun sowan nyuwun agung ing samudra pangaksami. Nggih, iki aja lemes iki kepiye? Iya Mas yo. Iya digoyangke meneh jolekan Jo. Iya. Bubrikah. Jam 11:30 Pak Jo. Nggih. Nggih, samenika Bapak ingkang penutup menika mangke menampilkan Mas Boy, Nggih. Mas Adu, Mas Najib dan juga kawan-kawan. Nggih. Nah, ini nanti juga ada sesi foto Pak Jo. Mangke sak tibaripun acara nggih. nggih. Setelah selesai nanti mungkin teman-teman yang pengen foto nanti bisa standby di bawah. Iya. Nanti dari tim GSKY kita akan muter dari kiri ke kanan seperti itu. Dan juga nanti apabila ada yang minta foto di transit atau di atas panggung Tidak diperbolehkan. kita dari GWSM tidak akan melayani seperti itu Pak Jo ya. Iya, mohon demi kesadarannya. ketertiban bersama. Iya. Iya. Mas yo menika dereng siap saking mriki bisikan menika. Ya wis rapopo. Nggih. Pak Jo, pada malam hari ini alhamdulillah dipun paringi tingkas. Nggih, alhamdulillah. Niki amarga doa-doa dari para sesepuh Para sepuh bin para Bapak Kiai. Dayanipun Nggih. Bapak Kiai ingkang Nggih. wonten ing dusun mriki tampan. Nggih. Iki membuat acara pada malam hari ini lancar. Alhamdulillah. Tidak ada perkelahian satu apapun Pak Jo. Amin. Pokoknya kita juga dari di depan tadi dari panitia juga sudah melakukan penggeledahan karena kita antisipasi dari pertikaian atau perkelahian tadi dari senjata tajam dan Iya, lain jangan sebagainya. sampai, nggih. Nggih, Pak Nato dan juga minuman-minuman keras. Nah, itu biasanya penyebab dari permasalahan seperti Nggih. itu. Pokoknya kita kepingin setiap pentas aman damai seperti ini Pak Jo. Leres Supaya tahun depan bisa lagi tentunya Pak Jo. nggih waket sowan malih dek dipun dawuhi menika Mas Iya, yo. supaya ini izinnya gampang ngono lho. Nggih, leres Mas yo. Pokoknya kondusif nek GWSM Pak Jo. Nggih. Soalnya iki kahanan iki loro sing marai kadang marai ribut nggih. Pripun? Sing pertama bocah ilang kaya wau. Nggih. Sing kedua biasanya bocah ketiban son. Nek ra bocah kok ndur panggung kuwi kadang gebijek sing gamel ngono kadang tiba ya ono. Nggih. Ampun. Ini megano panggung kadang tiga dur ini supaya nih penonton orang munggah. Nggih. Karena ini adalah space dari penggamel penari supaya nih leluasa ngoten Pak Jo. Leres. Lan ugi iki sisan ki dipun ngiklan Pak Jo. Ojo lali iklane. Di galeri ya Mas yo. Iya. Oh monggo. Kagem panjenengan semuanya membutuhkan kostum peralatan kesenian pokoknya semuanya ada dari topeng ireng, jatilan, warok, sedayanipun kebugiro iki sing kayak ngetren semuanya ada di galeri yang berdapatan di Pakeron Sumberong Tempuran Magelang Pak Jo. Leres. Bisa saja main ke sana pokoknya harga terjangkau. Harga terjangkau. Ini dalam rangka membantu para seniman dan juga adik-adik yang masih sekolah. Nah, ini biasanya ono acara P5 ngono kae.
Nah, terus kadang nenggon kampung ki ana acara karnaval pitulasan lah daripada tuku lah iki iso nyilih nang Mas Jojo nang Edi Galeri Mas yo nggih. Oh sampun siap Mas yo menika alhamdulillah. Lan ugi kagem panjenengan sedaya ingkang badhe mreksani kula sarencang boleh malam Minggu, Malam Ahad malam Minggu mendhae nginjang Pak Jo nggih tanggal 20 September. kalih doso September. Wonten ing Taman Wisata Kalianget Wonosobo. Dan juga masih ada tanggal-tanggal selanjutnya nanti bisa di-share di sosial media. Leres. Jadi ngaturaken panuwun sepeda malih datang kata panitia, tim keamanan, petugas parkir. Semoga diberikan kelancaran kesehatan. Ugi ngaturaken panuwun atas kerjasamanipun saking rencang-rencang HR Production Audio Sound System. Mobil jelas dari pada ngersakaken audio sound system menika wonten Big Boss wonten wingking menika Mas nggih. Dengan harga terjangkau mungkin bisa digoyang-goyang, bertemu saja dengan Big Boss-nya HR Production. Yuk Mas yuk Big Boss. Ora kroso Pak Jo, wis jam setengah rolas. Sudah 3 babak kita tampilkan tadi. Dari pertama babak tari pendet, Ya, sebuah mahakarya kreasi kebudayaan yang sudah sangat populer di Pulau Bali. Dilanjut, ini babak selanjutnya tadi ada babak topeng ireng, Magelang tarian punya. asli khas Magelang Pak Jo, Ya. yang luar biasa sekali dengan ciri khas. Ono kerincinge, ono puluke, ya pokoknya tampilannya koyo Dayak ngono ya. Pokoknya ngaturaken terima kasih para seniman-seniwati yang ada di Magelang Mas yo, apresiasi yang setinggi-tingginya. Nggih, lan ugi dilanjut wow dari poro penggedruk-penggedruk ganteng kita, ada Mas Nemo dan juga kawan-kawan. Betul. Bapak ingkang nomor 3 dan terakhir ini Bapak Warok. Bapak Warok biasanya nanti di akhir acara ada Bapak Jepat, Bapak Surupen. Ya. Ya pokoknya menghadirkan i poro simbah-simbahi, poro sing manggon ning barongan. Nggih, nyuwun dipalela Pokoknya- pangestunipun datang para simbah sesepuh. Nggih, kepareng dalem kegeladen sama nggih. Pokoknya kita tetap semangat Pak Jo. Semangat selalu. Masih suasana Agustusan kemerdekaan, HUT Iya. RI kemerdekaan ingkang kaping 8 tahun. Wingi banyak sekali acara ya, dari kampung-kampung mungkin dari ada lomba, Ada pembagian lomba-lomba. hadiah. Iya. Pokoknya rame biasanya Agustusan. Iya, doa bersama juga ada Mas Iya. Yojo. Pokoknya moga-moga dari waktu ke waktu tetap ada Pak Jo, Iya, karena melestarikan juga sebagai tanda semangat dari HUT RI itu sendiri. Iya, tetap berjuang. Kita harus meneruskan perjuangan dengan kita belajar dan belajar Mas Yojo. Iya, kata-katanya digawa apa ora? Ora lali ya Mas Yojo. Iki biasanya ana kata-katane ning ora digawa kepeane jebul. Ojo Mas Yojo wis. Pokoknya dalam rangka serawung budaya nompo mardika. Merdeka Mas Yojo. Iya. Iki serawung budaya iki maksudnya apa Pak Jo? Lho nyerawungi kesenian iki Mas Yojo. Nguri-uri Serawung budaya. antara seniman-seniwati Seniman-seniwati. lantaran budaya budi lan Ya, daya. melestarikan budaya bangsa ya. Lan ugi nampa mardika. Ya pokoknya ngono kuwi orang pas ya derek kawruh datang kono pinasis Mas. Iya, mangke ben dijelaske karo Mas Panitia. Mas Panitia nggih. Yuk. Mas Wahyu dipun lanjut Bapak Warok GWSF. Sugeng pamriksani.
Ayo,
Ngambara ing awang-awang hanglangut bebasan tanpa tebih nerabasing meko mandong miber ngiteri jagat kulantara ngambara nggahi ketumpul ngubar gagasan satemahakinawa ngimpi warok dewe sembahing keyulur
Kor. Kor. Oh,
Injih menika wektalipun cepat wektalipun sami kesurupan sagari jarejan warok sih dipol-polke digayengke diselametake ya. Yo, dilanjut iki ngomong wis bengi. Yuk Patang campur sari wae. monggo. Didi duit damar mati mulinga Siti lunga pasar babi mati semar mentang do re mi sol Cuk satu. senang dodol keal keal miring tahu tempe arasa Masih bersama taksi asik ya Pak Rudi wasik. ya Pak Fuad ya Pak Jono ayo bareng-bareng kita ke Tanjung Perak
Aziz hadir bersama Pak Bobby. Ayo bareng-bareng kita ke Tanjung Perak. Siapa suka boleh oleh kita bersembilan jangan lupa dinamakan Dipun lanjut Wiso Tresno. Ayo. Sumurupe Surya Wayaso. Sumurupe Surya Wayaso.